Lho kula iki sampe duwe kanca, Pak. Meseni kula iki jan tes ning ati. Kanca akrab sing wedok iki ninggal winane. Kanca akrab SD, SMP sampai SMA akrab. Duwe bojo niku oleh wong Probolinggo. Winginane sing wedok sedo kula takziah. Muni ngene, Lukman. Tak peseni tenan. Mumpung awakmu jek duwe bojo, senengno bojomu. Kowe kok wis ditinggal bojo kaya aku krasa tenan. Padahal bojoku ki mati nang pangkuanku. Aku ki wis total ngopeni bojo, cek getun aku. Kene batin terus. Kalau bojoku sing kubuke melihat-melihat karo. Kula ki tes, kula tenan bar niku ya Allah tenan. Aku sing ngrasakne saiki Lukman. Ngrasakne tenan aku saiki ditinggal bojo kaya. Lha kula duwe adik misanan iki ninggal winginane. Sing lanang iki jan koyo wong uling lho. Waduh tenan tibane wong wedok iki cagak tenan. Cagak. Cagak. Diomongi mek menteleng. Sampeyan ki cagak ngono lho. Mula rasane wong lanang ki mergo enek cagake. Lah cagake niku jenengan. Pak Habibie kurang hebat piye presiden sakwise Pak Harto. Wong salam donya ki dilumpukne wong paling pinter. Niku enek wong 10, Pak. Salah satune jenenge B.J. Habibie. Pak Habibie ki top 10 dunia, Pak. Saking pintere Pak Habibie nate nggarap soal 10 bijine 11. Wes golek ana wong pinter kaya Pak Habibie. Nggarap soal 10 kilo yu bijine 11 tak wong. Awakmu wis ora teko mikir wis aku. Mulai golek kiai kaya aku iki kangelan awakmu. Deh, tenang. Lho kok sakit Pak Lukman, Pak Habibie ki sekolah dikai soal 10 karo gurune. Lah ternyata soal 10 ki nek sitok sing kliru gurune lek gawe soal. Ora matuk rumuse niku lho. Nek ngeten iki rumuse mboten ketemu Bu Guru. Niki kudu angkane ngeten. Wong ngono Habibie nggih, terus dirubah, digarap soal 10. Bener kabeh Pak Habibie entuk biji 10. Krana benerne soal sitok sing salah ditambahi sitok oleh biji 11 lho. Lho wis semono Pak Habibie sing kaya ngono pintere ditinggal Ibu Ainun Habibie linglung, Pak. Tiap hari ning TMP Kalibata, Pak. Tiap hari ziarah ning makam istri nih. Dia tiap hari berdoa, ya Rob, ya Tuhan cepat panggil saya kangen Ainun, saya rindu Ainun, saya gak kuat ditinggal Ainun. Ila wong lanang iki. Mula jeng Nabi ditinggal Sayyidah Khadijah ya susah tenan. Pak Habibie lho kurang piye. Oh, no karo wong wedok ya kereng masalah. Wis kereng cewedel pisan. Masya Allah. Oke ngene iki ning Kuningan ya. Ning Selopuro ning Ploso ya oke ya kabare ketularan kene iki ya. Oh, wong angin iki ya ngetan. Lho saestu tenan lho. Pak SBY kurang hebat piye? Ditinggal Ibu Ani Yudhoyono Demokrat ki meh dicaplok wong, Pak. Niku Demokrat geger niku Bu Ani Yudhoyono sedo niku. Masya Allah bener dawuh Kanjeng Nabi. Lek wong wedok ki cagak kuwi bener tenan. Mula sampeyan ditani wong rumah tangga ki rata-rata lak sing mati dhisik lak sing lanang. Sapa muni ngenes kuwi? Ora, nyapa to wong rumah tangga rata-rata sing mati dhisik kok sing lanang, bentuk kasih sayang Allah. Lek ditinggal sing lanang kuwi cagake jek enek, rosa-rosa. Ning Kuningan kok sing mati dhisik sing lanang delok niki wonten omah lak resik, ora jembrung, jero omah tuntas, kamar resik, ruang tamu resik, kora-koran selesai, umbah-umbahan tuntas. Lho nggih anake dolan disawang pantes, anake sekolah baju dimasukkan, baju disetrika. Mergo cagake jek enek. Ya jalek sing mati dhisik sing wedok, aduh, omah ora rupa omah iki. Wis jembrung umbah-umbahane seminggu mek dikomtok. Ora-koran ditumpuk tok. Ya Allah, jenenge sing lanang lu ndeles sempak ning meja makan. Wis rawat wis. Oh, anak iki dolan umbele meleh. Lah ibuke gak enek kok.
Sekolah yo klambine ra disetrika yo ra dilebokne ngono dilale suwale ra dislerekne. Oh akhire kacuke metu. Lho pancen bapake ra tau mikirne kacuke anake, mikirne kacuke tenan. Wes to, rumah tangga kok sing mati dhisik sing wedok wes tarut marut. Mula winginane iki lho. Oh tak anggit mulai. Batinku tersindir kuwi piye aku. Lha kok rono batinku bah lha iki lek didawakne amoh aku ki ngono. Mula winginane kan jenengan ruteng TV-TV-an iki. Enek mbok rondo niku lho, saka Lampung. Dadi enek mbok rondo niku wedok. Lah ya bener to. Enek rondo wedok saka Lampung niku gak duwe bojo. Duwe anak 12. Ngoten lho. Anak iki 12. Cek cilik-cilik sing kakung sedo. Lho kok anake 12 iki ora ana apa? Lha kok ibuke iki mboten nikah neh. Anake 12 iki diopeni digedhekne. Subhanallah. Lah kok sing 10 iki dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho rondo lek ngopeni anak rusa mergo cagak. Kula ndek ngaji teng Lingi sing ngundangi bakul Brambang. Anake telu, cilik-cilik sing kakung sedo, gak rabi neh. Sing telu iki digedhekne anake telu. La ilaha illallah. Lah kok sing mbarepi daftar akabri katut, Pak. Sakniki pangkate letnan kolonel dineseni teng Riau dadi komandan batalion. Sing nomor loro sing rapi sing ati kula niku dadi PNS dineseni DKI dadi anak buahé Pramono Anung. Iki lho rondo iki lek ngopen anak rusa mergo cah. Nek bojomu takon, "Bu sing ngajeni musolamu sapa lho Pak Lukman? Apa judule?" Duh tenan. Duh tenan. Mula Nabi Nuh iku kurang hebat piye nabi kok. Tapi delok anake lak nakal jenenge Kanan. Nyapa? Mergo cagake ndak rusa. Kanan iki nakale masyaallah. Garwane Firaun, garwane sinten? Nabi Nuh duduk wong wedok salihah. Kuwi wong wedok nakal niku garwane iki. Wong wedok nakal kuwi garwane Nabi Nuh critane. Nonte critane. Nonte mula anake yo nakal mergo cagake rapuh. Aja kok unggahne ning YouTube. Engko mbok omongke lha tenan niku. Lho anake yo nakal mergo cagake ndak rusa. Firaun iki lak elek-elek wong to, Pak. Wong aku dadi pangeran kok. Firaun iki muni ana rabbukumul a'la iki. Lho Firaun iki bajingan tengik yu saking sune lek bajing sampai niku ngopeni bocah Nabi Musa dadi nabi. Lho Firaun wong elek kok ngopeni bocah dadi nabi. Lah nyapa mergo garwane Firaun wanita salihah jenenge Sayyidah Asia. Wis. Sejarah membuktikan keberkahan sebuah rumah tangga ki ana ning sampeyan yo. Mula jadilah wanita salihah. Anak sing ra salat ki mergo ibuke ki yo ndak salat. Ngono lho. Anak-anak sing ndak salat mergo ibuke ndak salat, mergo anak iki gampang ngetutne ibuke. Isi tok ora enek sing mangku anake kuwi. Ndelok anak iki melu ibuke kabeh. Lho. Ini ora belat nyitok enak iki. Niki delokenmu melu ya Allah. Dong nggih, anak-anak yang tidak salat mergo ibuke ya ora salat. Mergo anak iki gampang kelet ibuke. Sampeyan ngadeg salat ngene, yuk. Anakmu lak melu salat. Sampeyan ngadekno anakmu lak nyanding. Mbok kon ngalih ya, Mo. Ngalih. Mulak kita nyepak. Mo. Ibu salat lho, aku ya salat. Ibu itu wenyeh iki. Sampeyan Allahu Akbar, anakmu lak melu wah. Sampeyan maca Fatihah anakmu ya mbab. Sampeyan rukuk sujud salam melu. Melu. Tenan aja enek wong wedok kuningan ndak salat mesane anake. Anake ora usah dikongkon nutup aurat, pokok cagake ibuke nutup aurat, nutup anake. Anak-anak sing gak nutup aurat mergo bendina ki nyawang ibuke ki ndak nutup aurat. Anak sampeyan 24 jam kula ning omah, Bu.
Sing 7 jam digawe sekolah, sing 17 jam ini awang bapak ibuke, terutama ibuke. Lek ibuke kerep gak kudungan, ku anake metu ya ora kudungan. Saiki ruwet to anake diterintip iki kudungan, malah ibuke ngeteri ra kudungan kok. Malah nggih celana SMS silite metu sithik kok. Anak sing nggih celana SMA silite metu akeh. Kadang pas kumat ya SMK silite metu kabeh. Wah, anake brukut kudungan. Lah kok anake dipangku ning ngarep ibuke rambutnya dirembondeng disemir. Nggih kaos ketat, celana ketat. La ilaha illallah. Lek lungguh rodok ndegek akhire kaosnya munggah celanane mudhun. Terus katoke ketokane tulisane RP 2000. Sing harus dicontokne anak ki lho apa? Bu, jenengan ki cagak, jadilah istri yang sholihah. Sampeyan arep melu apa ya melu, tapi sadurunge melu kegiatan mikir 10 menit. Aku lek melu ngono kuwi disawang anak pantes apa ora. Lek sampeyan yakin ora pantes aja melu. Kok enek lho wong wedok melu karnaval karo joget iki. Lha terus ngono ki disawang anak pantes apa ora? Lho kok ibuke iku lho kok ho a ho ho a ho. Ngono disawang anak pantes apa ora? Kene enek perang ahoke. Kene enek. Sampeyan ya miyok. La ilaha illallah. Amat miyok. Aja miyok disawang anak ora pan. Lho tenan. Kayak wong wedok juga ning dalan bolak-balik tak umumne haram. Wingi ndelok ya kami ugi kami mawon. Silit babi dientup. Kula pikirane ngaji teng Trenggalek lurah tak omongi, Pak Lurah hati-hati lho. Sok ning akhirat ki enek wong mlebu swarga. Mergo nyapa enek eri ning dalan disingkrihne, akhire wong liwat dadi penak, dadi lancar. Kuwi diapresiasi, nyingkrihne eri ning dalan iki lho diapresiasi. Dilebokne swarga, mergo menakne wong liwat. Lah sok ning akhirat enek lurah mlebu neraka, mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat. Lurah iki menteleng karo muni cangkemmu ngomong apa iki. Lah sok ya enek ning akhirate enek wong mlebu neraka mergo melu karnaval ho ganggu wong. Wis aja miyok. Lek ndelok ndak oyah. Aku lho rong taun ndelok karnaval, nek nginceng. Lho lek nginceng kan mripat sitok. Aku ndelok ning dalan pas budal ngaji ngono kuwi. Ngono kuwi aku lek nyawang ora kabeh ya sitok ngene iki. Lepas ning dalan nek ndek piye terus ngene-ngene ngene kan ya arep ora nyawang piye, nyawang dosa. Lah tak kei siasat sitok ae aku. Tenan. Lho sampean iki lek sing melu senam melu wong senam ki ya olahraga. Olahraga niku kula niki mboten wani Bu, ngene iki dikek itu tak ombe enggak wani Pak. Mergo aku wis hafal. Lek ngombe ku mesti enek wong wedok sing muni seger. Aku wis kapok. Maya kok yo muni alhamdulillah ora malah seger. Jadi aku wis urung tau ngombe, ngaji ngombe urung tau mbok sampe watuk ngeklek ya ora wani. Lah kono mesti muni seger. Lho sir melu senam melu wong senam ki ya olahraga iki perintah agama. Mbok yo ndelok panggenan, aja senam ning pinggir dalan. Aurate ki yo ditutup sing mening, ngono lho. Aja malah diduduhne ya Allah. Yo ning prapatan ya nek lho ning Blitar. Ya Allah, gek celonane ketat ya Allah, kaose ketat, kodoke ketok mringis. Ngono ki lho disawang anak ora pan. Enek ning Selopuro ning ploso ibu arep budal senam anak ibu odokmu meringis lho. Bu, odokmu lho ditawang tak pates. Bu, sampean kuwi caga. Aja melu karnaval joget ning Selopuro enek ibuke melu karnaval anake ngetut ning mburi karo muni ibu epekok ngono ki lho. Woi, sampean kuwi Duh, Kanjeng Nabi ditinggal garwane Sayyidah Khadijah ya ambruk tenan, susah tenan.
Akhirnya di Isra Mi'raj. Jadi Isra Mi'raj ada pesan moral. Jadi wong wedok ki ilingo. Kekuatan sebuah rumah tangga itu ada pada jenengan. Bu, sholatnya dijogo ben anak iya sholat. Ngono lho, mula sregep sholat, aja enek gak sholat. Rewang barangi mulih wayahe maghrib sholat. Becek barangi diumumne ning kuning-kuningan. Becek aja pas usume wong sholat to lah. Usume wong sholat budal becek ya Allah. Mulai saiki mulai sesuk diumumne ning kuningan. Nek wong mantu maghrib kon nulisi untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat isya. Biuh amplop piro sing muncul ki engko. Akhirnya Kanjeng Nabi susah terus di Isra Mi'raj nih diunggah nang langit. Ngoten lho. Lho lek ngono kesimpulan malih piye wong ki lek susah mi'rata rekreasi. Jadi Kanjeng Nabi susah terus dijak rekreasi. Mula wong ki lek susah delok segara ya Allah kebesarane Allah. Kok iso segara ki sakmene kae banyune golek ning ndi? Gek kok asin lho uyahe lek tuku nang ndi. Ngono lho yuk, dadi sekali tempo ki Pak lek susah jak rekreasi. Aja bangga dijak drep. Ayo Dik rekreasi, enten apa to ya? Alah Dik ya sekali-kali koyo film India. Engko lek teko segara Dik sampean mlayu wae. Terus etok-etok tiba, terus tak tubruke. Ngono lho yuk. Jadi Isra Mi'raj menunjukkan kekuatan perempuan. Isra Mi'raj lek susah ayo ndelok kebesarane Allah. Akhirnya Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj nih, terus akhirnya Kanjeng Nabi nampa perintah salat 5 waktu langsung kok ngene Allah. Mula salat istimewa, Pak. Mula salat istimewa. Padha-padha ibadah, salat iki karo poso Ramadan beda, padha-padha wajibe. Lho nggih. Poso Ramadan ki wajib tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Sampeyan lek lara oleh ora poso Ramadan. Lho, penak ta? Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong lara. Mula sok Ramadan lek enek wong kok rokok isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne pancen kuwi wong lara. Ndang dan diendangi nggawa kacang atum karo roti sisir. Assalamualaikum Pak D. Waalaikumsalam. Ya Allah luputku ngapuranen Pak D. Lagi ngerti iki aku lek sampean lara. Lara piye lagi sasi Ramadan sampean rokokan karo ngombe kopi berarti sampean lara. Pak D ini mentelengane lara ndiasmu kuwi. Pancen aku rasir poso. Beda neh kaji. Kaji ki wajib tapi gak kabeh wong wajib kaji. Sing diwajibne mek wong sugih-sugih. Tok lho. Sampeyan lek melarat karo Allah dipenging kaji. Mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong melarat. Mula lek ning Kuningan enek wong omahe tingkat tumpakane Pajero kok durung kaji berarti kuwi wong melarat. Ki sing rawuh rata-rata wis kaji apa durung? Dereng, berarti rata-rata sing rawuh wong melarat. Termasuk sing ceramah iki ya urung kaji berarti Pak Lukman wong melarat. Mula tulung panitia engko aku mulih sangonono. Mergo aku wong tenan Bu, tenan. Tenan. Sing rada beda ki lek ngono salat. Salat kuwi ora ndelok lara, ora ndelok waras. Lara ya wajib salat, waras ya wajib. Lho, istimewa. Orang delok sugih, orang delok melarat, sugih ya wajib sholat, melarat ya wajib. Loh, iki lho istimewa di sholat. Paling istimewa ibadah niku sholat. Loh, nggih. Ning kadang lucu, wong iki malah lara iki terus ora salat. Iki lucu neh. Rumangsane wong lara iki oleh ninggalne salat, mboten oleh pangga wajib sholat. Lah awake dhewe kadang menungso iki lek wis lara ora salat, jajal delok ning rumah sakit Blitar iki. Magrib awakmu teko kono. Oh sing gluntung lak panggah gluntung ora salat. Anake muni Bu ayah mboten salat. Ayahmu lara ki lho. Dadi rumangsane iki lek lara ki ora oleh ninggalin salat tetep gak oleh. Malah justru lara ki lho salat tok. Mergo wong lara iki kemungkinane mek loro lek ora waras ya lho mati kok ninggalin salat padha mati elek iki. Mula sing rawuh niki tak peseni lek ngendangi wong lara tulung kudu wani nakokne piye salate. Kudu wani Pak awake dhewe.
Piye Pak D salate? Tulung kudu panggah salat. Ora iso ngadeg karo lungguh, ora iso lungguh murep lumah miring, ora iso kuwi iso apa. Iso kok ketip ya wis salat karo ketip sah. Nek ketip gak iso Pak D tenan mripatmu tak remne tak salate. Lho nggih. Lah rata-rata ngendangi wong loro iki gak tau wani nakokne salate. Kula teliti mergo nyapa? Tibane sing ngendangi ya ora. Bu. Mula salat ki penting. Kanjeng Nabi langsung ditimbali. Mula hari ini nuwun sewu, Pak, nuwun sewu. Watah wong sing sregep poso Rejeb, Pak. Lho, sae, Pak. Walaupun kula secara pribadi niku goleki keterangan nih poso Rejeb niku ya hadise dhaif. Tapi karena fadhailul amal boleh dikerjakan. Ulama sing nganu dawuh ora eneng poso Rejeb. Bulan sing dipasani iki mek sitok Ramadan. Duh, terus teng Rejeb kon poso sunah. Iya, ning wulan Rejeb kuwi kongkon ningkatne kualitas ibadah. Termasuk deres Quran, termasuk jamaah, termasuk sedekah. Mergo Rejeb ki Ashurul Hurum. Kon ningkatne kualitas ibadah ki semuanya. Termasuk poso sunnah. Poso sunnah niku mboten poso sunnah Rejeb, tapi poso Senin Kemis dilakoni nang bulan. Ngono lho karepe ulama ini tidak ngoten iki. Dadi ora eneng aku sesuk niat poso Rejeb kaya poso Ramadan mboten enten. Aku sesuk niat poso Senin Kemis, aku sesuk niat poso awal bulan, aku sesuk niat poso tengah bulan, akhir bulan. Utawa aku niat poso Daud dina poso dina ora, dina poso dina ora. Niku dilakoni nang bulan Rejeb iki mulya untuk melakukan peningkatan ibadah. Nah kadang-kadang awake dhewe iki enek lho sing poso senengane ngapunten. Mau amir nih poso Rejeb, wah poso Rejeb ini. Lek cara kula padha-padha sunah lek aku wani qobliyah ba'diyah. Enek wong sregep poso Rejeb tapi gak tahu qobliyah Nek cara ku mending qobliyah ba'diyah, Pak. Mergo salat kuwi sunah qobliyah ba'diyah, sunah poso Rejeb ya. Ada awake dhewe iki sunah-sunah sing cilik-cilik ditinggal nih. Lek kon nglakoni poso semangat. Mboten napa-napa tapi lek cara kula iman-iman. Yo. Mlebu jeding ki dhisikne sikil. Nyiwa niku hukume poso Rejeb ya. Lho, lak padha sunah itu. Lek cara aku mending jelak. Maneman sunah kok. Engko lek metu dhisikne sikil tengen kuwi ya poso Rejeb ya. Lho, lak padha sunah itu. Kudu dikembangne ngeten niki. Akhire terjebak karo poso sunah Rejeb, sunah-sunah liyane ditinggal. Sampeyan salat iki muni sami Allahu liman hamidah niku hukume sunah poso Rejeb ya. Lho, maneman aku karuan muni sami Allah lho sunah toh poso Rejeb ya. Oh, maneman. Maca kabira utawa doa iftitah niku hukume sunah poso Rejeb ya. Lho, cara aku mending ndak maca tapi maca kabira. Nek maca sunah ya. Nek maca iya wabet ning enteng luwe ya. Dadi akeh wong nglakoni poso tapi ninggalne sunah salat. Tuh, maneh cara kula. Gawe sandal iki sing sunah dhisikne tengen, kula nyepot dhisikne. Lho iki sunah poso Rejeb ya. Jadi kiai iki diterangne kabeh lek sunah. Dadi kabeh ben dilakoni sunah-sunah. Gawe klambi iki dhisikne tengen kula nyepot dhisikne. Ora jorok iki, gawe BH iki dhisikno tengen nek nyepot dhisikne. Ora jorok iki lek gawe kathok dhisikno sikil. Engko lek nyepot sikil. Karo lungguh. Ngaku ndak tau atokan kok. Lho nggih. Iya ayo poso sunah ning wulan Rejeb ayo, tapi sunah-sunah liyane aja diting. Emane-eman terutama qobliyah ba'diyah. Salat karo poso ki utamaan salat. Ngoten lho. Bu. Tenan, ndonga barang iki ngangkat tangan hukume. Ndonga ki ngangkat tangane Pak setinggi bau lho. Aja ngene. Men ngene to men. Ngene lho. Kuwi sunah kuwi, Duh.
Amin ngono lho aja min. Pancen kadung kulino, ngawi kadang gregeten karo kiai-kiai. Bar salat iki kan maca subhanallah, subhanallah ping 30. Alhamdulillah, alhamdulillah ping 30. Allahu akbar ping 30. Ngene kadang yo sembrono iki. Imame niku genah awale tok. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Suwi-suwi kok ruwet to. Subhanallah, subhanallah, anallah niki. Subhanallah, alhamdulillah, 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 dolah. Ya Allah, pindah kena. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, bar tenan. Ini wong NU iki ngono kuwi selelek wiritane. Wong kene wiritan iki entuk 13 iki kono wis pindah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Cek entuk 10 lho kono wis pindah. Allahu akbar. Tak emat nih, ya Allah lah kok ganti dolah. Layakno kowe cepet aku ngono. Ayo nuwun sewu sing dadi imam musala, ora sakes susu. Alhamdulillah aja diganti dolah. La ilaha illallah niku lame dawa majais mung fasil. Ya walaupun zikir ora kudu ditajwiti, lek tulis tajwite kan malah mending to. Wong la ilaha illallah kena tandane layar nih. Ngono lho, dawa niku. Aja cendek la illallah, la illallah lame mah cowedek. Mana sing cowedek la illallah. Di speaker iki teko jalan raya kok suarane tak male kok ganti lokal lakil. Iki apa ya? Lagi ibadah iki ditata pisan. Ngoten lho yo nggih. Ayo poso sunah ning wulan Rejab tapi sunahe salat aja ditinggalne. Mlebu jedhe iki pirang ping pira to jenengan eman-eman yo. Eman-eman ngulinakno sikil. Lek mlebu lek metu sikil. Sampeyan munggah musala iki trampilno, munggah ning telundak iki munggahe kaki kanan kok mudune kaki. Ngene lho yo. Nyepot sandal sunahe sikil kiwa. Lah arep munggah telundakan, sikil sandal iki cepot temene, sret. Aja kok unggahne. Sing akeh-akeh sandale nek nyepot kiwa terus diunggahne. Lah iki jenenge sampean munggah nang musala dhisikne sikil kiwa. Oleh sandale enggak oleh munggahe ning kono, mek oleh kesunatan sitok. Carane piye? Dicepot sret, tumpangno dhuwur sandal, celek. Bareng ngono sikil kiwa, sikil tengah dicepot, sret, munggah. Lho. Dadi nalikane nyepot dhisikne kiwa, munggah ning musala dhisikne oleh loro sampean. Niki sunah, Pak. Tapi yo poso Rejab dinyangi yo. Sunah liyane gak dinyangi. Ngono lho yo. Nah apa ya? Bu. Lho niki poso Rejab ya Lho no, dadi sunah liyane iki ya digenahne. Ngoten lho. Piritan barang tak baleni sing apik. Ngoten lho pidaan barang ya sing apik ta lah. Pidaan kul huwallahu ahad ya genah awale tok. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Oh, lho ditakoni angsal pinten Pak D 400 piyo. Sampe delok bidaan lak ngono kuwi modele. Wis ora genah. Ngono ki bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadulillah. Ngono ki ya kiyaine, jan bih mentara mlintang aku jalan ngono. Ki sing ngundang direwangi golek utangan bareng sing jaluki tulungan bidaan jan ndak tenanan ngene jan. Mulai kadang sampai masya Allah. Ngoten ku yo ngono ku yo tenan Pak. Mula dadi imam iku kudu cerdas tenan. Mesakne. Malah kula ki sering wis lek bidaan ngangge kul huwallahu ahad gak tuntas mergo ping 100.000. Wis ngangge la ilaha illallah ping 70.000. Diarani ataqos syuhra.
Niku padha paidahe itku minanan. Ngoten lho, tapi luwih penak lek munggo kula. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wis undangan wong 100 tak wacane ping 700 selesai satu dodokan. Oh, ping lek kul Allah akad 100.000 iki lek maca lho niki perlu dirapatne pengurus ranting iki ngono lho. Ranting NU perlu ngrapatne iki piye apa bidaan nik apa la ilaha illallah timbang akhirnya Kanjeng Nabi di Isra nih terus nampa perintah sholat. Lho lek ngono sholat itu istimewa, beda karo poso, beda karo kaji. Tapi ndelok sholat istimewa panggah enek sing dipenging sholat sitok ya kuwi wong gendeng. Mula lek pengen gak sholat dadi wong, mula lek ning Kuningan enek wong kok ora Jumatan, aja kok lokne pancen kuwi wong. Wong lek ra salat jan kaya wong gendeng lho. Jan ora ning bedane, yu. Lek anakmu takon, "Bu ayah ora tau Jumatan to?" Jawaben ayahmu pancen wong. Wis lek pengen gak salat wis sitok dadi wong gendeng. Lho lek ngono wong ki gendeng karo ora waras karo gendeng ki mek enek ning salat. Wong ki wis to lek ora salat wis darani wong gendeng wis. Yo sholat. Lah nek wong rewang ora mulih ora salat berarti sing rewang wong. Enek to rewang barang paye salat ra mulih. Omong ana, yu aja ngongkon kae. Kok gelem lho ngongkon wong rewang wong gendeng kowe iki. Ngono lho. Bu, sampeyan iki lek golek mantu milih sing piye salate. Lek salate trenten pilihen, ngono lho. Mergo sampeyan nek ndek mantu gak salat berarti mantumu enek ning ngene mantu gendeng. Tenan. Lho ki makin tukang kontainer iki lek ora salat ora ya tukang konten. Iki kontainer tukang gawe konten jenenge kontainer. Lek nek kontainer gak salat berarti kontainere awas kowe lek ngetutne aku wong gendeng. Niku tukang ngetutne kula lek gak salat gah aku. Kok gilemen aku ditutne wong gendeng. Akhirnya Kanjeng Nabi di Mi'rajne terus akhirnya nampa perintah salat. Asale 50 wektu mandhap panggih Nabi Musa. Angsal napa jeneng Nabi salat pira? 50 wektu Nabi Musa. Wah, umat sampean ra kuat. Sampean munggah malih. Nyuwun keringanan karo Allah disuda 5 kali 45. Mudhun petuk Nabi Musa. Pira disuda gangsal? Munggah neh njaluk suda neh. Suda 5 neh kali 40 wektu. Disuda neh kali 35, disuda neh kali 30. Disuda kali 10. Pripun jeneng Nabi Muhammad tasik sedasa sampean munggah malih mboten kuat umat jenengan. Salat 10 waktu mboten kuat, munggah malih jeneng Nabi. Disuda malih karo Allah kari 5, Pak. Saiki sing adil lakon. Ditakoni karo Nabi Musa, pripun jeneng Nabi disuda malih Nabi Musa pinten gangsal, kantor pinten gangsal. Nabi Musa wis ngeling nih jane. Jenengan minggah malih. Umat kula ki rasa-rasa salat 5 waktu ra kuat. Apa meneh umat jenengan lemah-lemah. Jenengan munggah malih, njaluk keringanan. Lha kok jeneng Nabi dawuh mboten Nabi Musa. Kula isin wis disuda isin. Ya Allah, akhirnya Kanjeng Nabi mboten purun munggah malih njaluk keringanan, Pak. Enggak manut Nabi Musa. Kula mbayangne cara manut lah ya mening aku. Lah iya 5 terus munggah neh ora ya. Santai. Enggak salat malih kaya wong. Para hadirin, awake dhewe ngomong nih salat. Kanjeng Nabi itu memberi wasiat datang Sayyidina Ali. Tertulis wonten kitab Wasiatul Mustafa. Kanjeng Nabi dawuh, ya Ali ki ngomong nih salat karo ngomong nih Lailatul Istima. Nyapa to jam-jamku dhewe kok.
Nek wong delok jam kok do bengok-bengok. Iki lho lek kutuku dhewe. Iki lek kutuku dhewe ya oleh wong-wong lek nyangoni ngono kuwi. Aku lek ngaji rono-rono kan mulih disangoni. Tak omongne ning kono-kono lho. Kok ning kene kudu kok sangoni ora. Aku nyritakne ning kono-kono ngono lho. Kok ngode ngaji kudu krana Allah, lek ora krana Allah enggak oleh. Nang ngaji lek niat golek sangu haram. Nggih, dosa. Aku rene niat ngaji ngono. Lek niat golek sangu dosa. Luwih dosane ngundang ngaji gak nyangoni. Mboten-mboten. Sayyidina Ali diberi wasiat oleh Rasulullah. Ya Ali li Sa'id salatu alamah. Hei Ali, wong bejo ki tetengeri telu. Angger wong kuningan, wong ploso Selapura duwe tetenger telu, bejo donya, bejo akhirat. Napa Kanjeng Nabi? Siji, utun halalun. Manusa ki ning donya bejo, ning akhirat bejo, nalikane ning donya sing dipangani panganan halal. Tetengeri wong bejo niku sing pertama panganane halal. Lho nyapa manusa ki sing faktor mendasar ki panganan, Pak. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, wong bejo ki pertama kudu sing dipangan halal. Panganan itu pondasi kekuatan kula karo panjenengan secara syariat. Awake dhewe iso beraktivitas, awake dhewe iso beribadah niku mergo ditopang karo panganan. Iku awake dhewe iso gerak ke sana kemari, iso berjalan ke sana kemari iku mergo nek faktor panganan niku. Lah uang ki lek sing dipangan halal cenderung perbuatane halal, uang ki lek dipangan haram cenderung perbuatane haram. Mula Kanjeng Nabi ki lek mesti awake dhewe sing pertama harus kita pikirkan dalam hidup ini panganane dhisik. Wong yang panganane halal, engko perbuatane halal. Pari ki ya wong ki kok nandur pari, kok lak tukule pari. Sing dilebokne lemah kok pari, ya tukul pari, sing dilebokne jagung ya tukul jagung. Sampeyan nglebokne dele ya tukule dele. Ora enek nandur pari tukul suketeki kejaba via valen. Wong lek nandur pari mesti tukul pari. Lah jenengan ki lek sing dilebokne ning weteng kok barang haram kok tukule ya haram, Bu. Lek sing dilebokne halal kok tukule ya halal. Mula aja pisan-pisan panganan ki dicampuri karo haram. Wong ki lek sing dipangan haram siji abot nglakoni ibadah. Loh, mergo kegandolan karo haram. Sepeda motor kok pertalet kok campuri banyu. Ratek mlaku. Wong pertalet kok campuri banyu. Ya mlaku tapi nyandhet-nyandhet, dedet mandek terus mlaku neh. Dedet terus mlaku neh. Ya ngono ki nyandhet-nyandhet. Kuwi mergo pertalet kecampuran. Mula rasa gumun nek ning Kuningan enek uang kok moro-moro sregep jamaah, barno dedet ilang. Baru sregep jamaah nek dedet ilang kuwi pertalet kecampuran. Nyapa tawake dhewe kadung sregep jamaah bar ngono ki ilang. Wah, ada makanan haram yang menjadikan tubuh kita itu membebani langkai kula karo panjenengan. Ngoten lho, enek to kadung sruwek deres Quran, bar salat sak juz, sedina sewengi 5 juz, 6 dina pisan katam, bar ngono ki ilang. Ganti jus apel, jus mangga, jus apukat kuwi pertalet kecampuran. Waduh sregep jamaah, masyaallah azan pujian. Seminggu bar ngono ilang, wis ngono kuwi wis kuwi pertalet kecampuran. Enek to? Waduh nyang yasinan sregebar nyang. Awake dhewe ki nyambut ibadah gak iso istiqomah iki lho sing dipangan iki lho, enek barang harame. Lho beda motor kok sampe nisani pertamak, Pak. Syukur pertamak turbo. Wes digas titik wes urung azan. Diutek-utek mike iki, utek-utek wes ning musala langsungan. Pertamak turbo. Suarane ra patek enek. Mlayune digas titik pertamak tur. Enek to wong urung azan iki lho wis teko. Jumatan iki budal jam 09.00. Oh, pertamak turbo kuwi jelasan. Kuwi lek pertalet campur banyu wis komat ki lho lagi budal. Pertalet kecampuran. Lho, tenan Pak mulo Kanjeng Nabi dawuh sing penting panganan halal. Lah ning Kuningan ki enek sing cara BBM ki pertamak turbo jenenge sego berkat. Iki pertamak turbo.
Mergo siji halal, loro enek barokah doa. Bahasane Al-Qur'an halalan thayyiban, wis halal tur apik. Halal mergo disedekah, ya apik mergo ditungani. Kuwi lek dipangan anak kok dadi daging sing barokah. Lek munggah ning utek dadi utek sing cer. Ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Sirot, putrane kabeh dadi tokoh nasional. Salah setunggalnya jenenge Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirot. Sampeyan golek wong pinter kaya Mbah Yai Said Akil Sirot kangelan. Niku biyen kuliah ning Umul Qura. Kula diceritani, Umul Qura itu tiap tahun sak Indonesia kira-kira sing dijukuk mek kalih, Pak. Lek gak wong pinter tenan mboten saged. Pak Yai Said iku teng Umul Qura, iso mlebu rono teko kono iku kumlot, Pak. Pak Yai Said itu pancen wong pinter tenan. Ning Lirboyo katek, bar ngono nang luar negeri. Wah, tenan. Mula kadang kula mikir PBNU ki nyapa to gemberah. Urung siap ditinggal Pak Yai Said Akil Sirot, Pak. Urung siap. Ngono, urung siap. Winginane ora tau enek apa-apa ditinggal. Ya apa malah sing mlebu wong politik. Wah, wis engko mesti wis sisteme wis malih kok sistem politik titik-titik mecat. Termasuk korbane ya dulur dhewe teko Kuningan. Tuh, Pak Said Akil Sirot lah. Mbah Yai Said Akil Sirot iki putrane Kiai Sirot. Ditanya kali santri, "Yai putrane jenengan kok hebat-hebat?" Napa resepe? Gampang. Apa Yai? Anak saya sering saya kasih makan nasi berkat. Loh, kok ngoten Yai? Wis sego berkat ki halal loro nek barokah doa. Lek dipangan ning anak, munggah nang utek dadi utek sing cerdas. Sama nek pengen duwe anak cerdas sing sering dikai mangan sego berkat. Lah hari ini sego berkat ki ra patek kepangan, akhirnya sesuk dipakani pitik. Mula sing pinter malih iki lho, Pak. Mula wong Kuningan ayo kembali ning piwulange wong biyen. Kutun halalun ki sing hebat iki sego berkat iki. Sampeyan eling-elingan yo ngomong aku eling-elingan. Sampeyan iki lek krungu tanggane slametan, tulung lek adang disuda. Engko lek entuk berkat ben kepangan, kadung disuda tibane gak di. Akhirnya nyonyor cangkeme. Lu tenang, Bu, sego berkat nggih. Lho, nggih sego paling istimewa ki sego berkat. Dan saya pesan lagi, sego berkat ki tulung lek iso aja diganti ta lah. Mergo nyapa sego berkat iki ket biyen ki mateng, aja kok ganti entah. Sakniki kathah to. Genduran ini mulih berkate lengok lentik. Ndok beras ngoten niku enten teng mriki ya. Anak kula ki pengen anakku nenteng berkat ini. Bah berkate nyo. Lho, kok lengok lentik bah ombenen. Tuh tenan. Aja kok ganti. Sego berkat panggahno mateng. Lho kok lek sego berkat entah atik mie kek tas ditongani bar ngono kok omah mine kok godhog. Tungone prayo leder to. Wong tas ditungani kok malah dipanasi iki piye to wong-wong iki. Yo. Lho apa gak oleh berkat entah oleh tapi ngerubah piwulange wong biyen. Ket biyen ki sego berkat mesti mah. Lho penek tuntunane agama ki mulang, sedekah kirna loro, siji apik mateng, loro apik entah, agama mulang. Sing entah sampean tuku wedhus dibeteti, bareng ngono didomne entah niku jenenge kurban. Kurban entah Pak nek ngedom. Didom mateng oleh enek sing dawuh oleh ulama nih. Tapi ora oleh kabeh, tapi sing apik panggantah. Lah sing mateng sampean tuku wedhus dibeleh, dibeteti, dimasak mateng niku jenenge akikah. Berarti Islam ku wis nata sedekah kirna loro siji apik mateng, loro apik entah. Lah akhire wong Jawa tiru-tiru agama. Ki lho wong Jawa. Wong Jawa ki gak patek ngomongne dalil, tapi wong Jawa ki tiru-tiru agama. Mula wong Jawa ki duwe piwulang, aja mangan karo turu engko ndak dadi. Aja lungguhi blantal engko ndak Lho lek kok atur mangan karo turu dadi ula, lah sak rumah sakit para dadi ula kabeh. Njajal tulung takokno dokter penyakit udun apa mergo nglungguhi bantal. Lho nyapa wong biyen iki ora ngomongne dalil, ngomongne hikmah. Lek diomongne le aja nglungguhi bantal ki makruh. Lek kok omongne ngono ra payu.
Le aja nglungguhi bantal makruh. Makruh ya apa to ya? Ayah ya ora paham. Tapi langsung ke pokok masalah, le aja nglungguhi bantal engko ndak wedi cah cilik. Mergo udun iki kesenggol titik lara. Iku lho wong biyen ngono kuwi. Wong biyen iki gampang nglakoni apa tapi tiru-tiru agama. Wah enek wong lara nemen. Pakde, Kang Min lara nemen lho. Anu takonono lahire dina apa? Ah takokne, anu Pakde, lahire terus Rebo ditanono sok Rebo lek mati. Rebo ora mati, mboten mati kami. Balik oneh takonono netone. Netone kliwon, sok kliwon lak mati. Lho apa gak enek dalile le? Jeneng Nabi ki lahir dina Senin, sedaya dina padha. Alah paling umate ya padha. Lha iki lho wong Jawa ngono kuwi ya. Ngewinginane ning Blitar Selatan nek geger perkara kembar mayang iki lho, Pak. Jadi wong Blitar iki besanan karo wong Tulungagung. Lah wong Tulungagung niku Muhammadiyah. Lah arep dimantu ning Binangun. Lah besane Tulungagung niku Muhammadiyah muni ngene, Pak. Kula nyuwun setunggal mawon, mengke lek mantu gak usah dikekne kembar mayang. Mboten usah, niku meh sampe bubrah Pak cerita kula petung. Lah itu napa to? Urip iki sing dinut Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ki nikah ora nggih kembar mayang, nikahne ya ora nggih kembar mayang. Sampe nek ngrabekne anak nggih kembar mayang terus manut sapa? Timbang gemberah cerita kula. Akhire sing Binangun muni enggih, tapi batine muni yo nyakirku ta. Wong ing mantu aku yo nyakirku. Akhirnya tekan dota digekne kembar mayang. Kula dugi kon ngaji lagi teko dicegat iki. Tulung jenengan terangane kembar mayang. Besan kula meh gemberah kali kula perkara kembar mayang. Niki tetep kula damel. Niki kok besan kula lungguh ngajeng polisi besan kula. Akhirnya tak terangne kembar mayang iki oleh apa? Ora sing ngomong ra oleh iki sapa to? Wong Jawa ki lek berharap kebaikan ning Allah, ora nate mek ndonga tok. Wong Jawa ki nambahi simbol. Jadi wong Jawa ki lek njaluk ning Allah ora mek ndonga, enek simbole menunjukkan kesungguhan sebuah permintaan. Biyen wong Kuningan ki lek meteng tuwek senengane sedekah jenang procot. Lah nyapa berharap ning Allah muga-muga golek babaran lancar, mak procot, aprocot. Lah saiki wong Kuningan nek meteng tuwek ra gawe jenang procot, ora sedekah jenang procot, mula lek babaran rata-rata operasi sesar. Engko lek wis lahir dislameti dikai simbol jenenge iwel-iwel. Niku simbol berharap ning Allah, muga-muga anakku iso lek gedhe beneh karo wong tua lorone. Iwel-iwel saka basa Arab walidain, maknane wong tua loro. Ilate wong Kuningan muni walidain angel wali dadi iwel. Jika iwel-iwel iki berharap ning Allah ben sok beneh karo wong tua lorone. Lek wis mati karo wong Kuningan dislameti disedekahi dikai simbol jenenge apem. Apem iso saka basa Arab afun maknane ampunan. Keluargane berharap muga-muga sing mati dosane di ngapura. Kuwi jenenge simbol. Enek teng mriki wong mati dikekne iwel-iwel. Walik. Lah simbol itu dalam Islam boleh apa ndak? Ya genten tak takon. Apa to ning Indonesia sing gak nggih simbol? NU ki ndek simbol Pak bintang 9 niku. Kuwi lho. Nyapa kok 9? Nggih simbole wali 9. Ana sing dawuh simbol bintang 9 isi Kanjeng Nabi papat sahabat papat imam mazhab lho. Enek tampare kuwi nyapa sak donya kok ditaleni tampar muga-muga wong sak donya melu NU taleni tampar ben ra ucul. Enek sing muni ngoten. Niku simbol. Lah Muhammadiyah Pak, enggak meng. Pak, Muhammadiyah iki yo ndek simbol apa matahari. Lah nyapa ora sak langite pisan, dah kuwi aku sing radong. Mergo aku wong NU. Lah kok polisi niki kok wekel to, Pak? PKS ki duwe simbol apa bulan sabit? Nggih, P3 duwe simbol apa Ka'bah? Nyapa ora sak Masjidil Haram lha iki aku sing radong. PDIP duwe simbol apa banteng moncong putih, nyapa ora gajah? Bahkan bangsa ini punya simbol jenenge burung garu, nyapa ora burung emprit. Sampai PKI duwe simbol palu arit. Lho lek saiki wong Kuningan ngrabekne anak duwe simbol kembar mayang, kenapa sampean kritik ini bukan ajaran Rasulullah? Lah sementara kan di simbol matahari, apa Rasulullah punya simbol matahari? Aja ngono lah titik edeng dadi wong. Mula reneng Pak wong cerdas ngalani Kiai NU ka enek. Lah nyapa wong rabi dikene kembar mayang? Sing ngrabekne anak duwe harapan muga-muga sing rabi kaya kembar mayang. Kembar iki padha mayang kuwi karep.
Wong rumah tangga lek karepe padha rukun, wong rumah tangga bubrah ki mergo apa? Tidak ada kecocokan dalam hati, iki lho. Wong rumah tangga kok karepe padha rukun, sing lanang seneng dolan, sing wedok ya seneng dolan. Padha to? Rabi ki dolan. Duit entek ya ora tukaran mergo wong loro seneng. Duh, wong Jawa kok lawan. Sing lanang koproh, sing wedok koproh rukun. Nu sing wedok lek umbah-umbah seminggu dikom ora diumbah. Sing lanang nyawang ya ora nesu wong sing lanang ya. Sing lanang roh korak-koran ditumpuk. Sing lanang ya ora nesu wong sing lanang ya. Sing lanang lek nyepot sempak ning meja makan. Sing wedok ya ora nesu mergo sing wedok ya. Wis lek padha koproh iki rukun. Kulo kembar wayang. Sing lanang seneng pedes, sing wedok seneng pedes rukun. Bendino blendi. Kadung mencret bareng. Paling mek gemberah nang WC. Ndang to ya nekno rung metu lho. Oh, mula melu NU ngono lho. Wong NU ki cerdas ngono lho. Lho lek ngono kesimpulane piye? Kowe ngrabekne anak nggih kembar mayang ya kono, ora nggih kembar mayang ya wong mek simbol. Dadi wong kono ki senengane titik-titik bid'ah, titik-titik bid'ah. Akhirnya polisi niku mantuk entuk saulan kula ditimbali kon ngaji nang Tulungagung. Lho tenan, ngoten niku ya peresmian masjid. Gek sing ngresmekne sing ning kono ku ana cingkrang-cingkrang. Kenek kuwi karo Lukman kuwi ngono. Wong NU kok lawan. Lho tenan. Mula sampean ya ngono berkat panggahno yu, panggahno mateng. Lho apa nek piwulange wong Jawa ki mbagi sedekah loro, siji apik mateng, loro apik entah. Sing entah apa? Karo wong Kuningan wis dikelompokne siji nglayat. Nglayat iki nggo sedekah mateng apa entah? Cara nggawa soto sak manci oleh ora? Oleh wong nglayat sedekah. Arep ning ndi yu? Nglayat nggawa apa kuwi? Soto. Mulak sing takon batin. Wis pirang dina lek mau pekok yu, nglak. Oleh awakmu nglayat nggo soto oleh. Wong soda tapi ra usum. Nomor loro becek. Niki becek nggo barang mateng nggo barang tah. Cara nggawa blendrang tewel seminggu oleh ora? Oleh wong soda. Arep ndi yu? Arep becek nggawa apa? Lah blendrang terong seminggu ra kepangen. Sing takon langsung biuh pekok. Lah sing mateng karo wong Kuningan wis dikelompokne jenenge berkat tiket biyen mateng, aja kok rubah entah. Ngono lho. Lah anu lho Pak Lukman berkat ra kepangan. Lek ra kepangan aja berkati sing diganti. Dunungno anakmu kon seneng mangan sego berkat. Ngono lho. Sampeyan ki yo rungokno lek tuku sepatu keciliken pengumuman aja sikile sing kok iris. Wong tuku sepatu keciliken kok sikile sing diiris lho. Sepatune le gedhekno mergo sikilmu kuwi wis pakem. Anakmu lek gak seneng mangan sego berkat aja berkat sing diganti mergo berkat mateng wis pakem. Anakmu kon mangan seneng sego sego berkat ya ampuh. Mula wong biyen sampean delok, wong biyen ki nyapa to lek ndonga ora patek teteh, tapi kok mandi. Mergo Jeng Nabi dawuh Sa'ad bin Abi Waqqas, nggih Jeng Nabi, kowe ki lek pengen dongamu mandi, pangananmu kudu halal. Lho. Mula wong biyen ki lek ndonga lisane ra teteh, tapi nek cah cilik nangis disuwuk ya langsung menem. Lho nggih, wong biyen ki nek cah cilik nangis disuwuk, maca bismillah ora genah. Semilahirrahmanirrahim, semilahirrahmanirrahim. Ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Puh, cah cilik nangis si meneng cep. Mergo wong biyen iki panganane sego Lho saiki lho arep ndonga ki fasih, Pak. Makharijul huruf tuntas, sifatul huruf tuntas. Arep ndonga wudu sik. Wah, ngono ki lek ndonga ya fasih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu. Puh, cah cilik nangis malah njewerit kok. Mergo wong saiki sembarang diuntal, ora kadal, ora bantal, ora aspal. Biyen iki bocah gomen iki lho didoni tukang ngon kebo lho. Mari
Saiki entek larutan sakrat dilepanggah klomoh. Yo aja njembranakne sego ber wong biyen mandi lho, biyen iki tenan kelingan para tahun 80-an. Bapak kok genduren, urung turu lek bapake urung mulih genduren. Ya ora. Endok sitok ya anake papat disigar dadi papat. Sambel gorenge dadi papat. Nah, mine dadi papat. Wis entek iki berkate cek koper godhonge ditilati. Kula wong biyen ampuh-ampuh mergo mangane sego. Wes wong NU, wong NU karo tradisi menerima selama itu tidak bertentangan dengan nilai agama. Yo. Dieling-eling nggih lek tanggane mantu, lek adang disuda nggih. Mula rasa gampang ngrubah-ngrubah. Ngoten lho. Bu. Oh, yasinan bareng enten lho para kiai. Saiki yasinane enek sing gak dikai mangan. Lho, enten di kecamatan Kesamben gak tak sebut desane. Dadi mangan iki wis gak kon anu wis saiki yasinane ora usah dikai mangan ya. Kon ngijoli duit ya. Paling golek kok pangan paling ya akhire ya ning WC ya. Wis diganti duit engko kena dititipne musala kena tuku keramik lho. Lha golek cara kula gak pas lho kowe lek sir sedekah duit sedekah. Aja sedekah panganan kok ijoli duit aja. Mergo sedekah panganan iki mulya lho. Wong slametan iki mulya. Lho, nggih mulya. Wong Nabi dawuh man at'ama akhal muslim syahwatahu haramallahu 'alan nar. Sapa wonge gelem sedekah panganan nang kancane dulure tanggane diharamne mlebu neraka. Sampai rindu surga ki rindu terhadap 4 macam orang. Salah satu yang dirindukan surga sapa? Wong sing seneng sedekah panganan. Aja kok ijoli duit. Lek pengen sedekah duit sedekah, aja sedekah panganan dijoli. Aja. Dadi sakniki nggih tenan wong cara yasinan iki cara lho. Cara dirubah ora usah maca yasin, ora usah tahlil, mangan tok mending kok. Lah tenan wah. Mergo nyapa mangan iki lho. Sampai enek ulama dawuh, lha apa betul ulama. Sahabat dawuh al-ijtima'u 'ala ta'am min makarimil akhlaq. Tandane wong apik iki seneng mangan bareng. Sahabat iki mboten nate maem dhewe. Lha mula tradisine NU iki seneng slametan. Lah slametan ki apa mangan bareng. Rejepan nggo berkat nang masjid nang musala. Nyapa mangan bareng. Unggahan mangan Jadi mangan bareng iki wis tadinya NU, Pak. Mula sakniki Pak Prabowo duwe MBG makan bergizi gratis. Wong NU kan biyen. MBG iki wong NU kan biyen. Wong NU ki biasa makan bergizi. Iki lho. MBG iki. Ini MBG. Sok ban malam 17 Jep ora yo nggo MBG ning musala. Takon apa ninju MBG. Makan bergizi. Jadi kono ki melu NU asine. Wong NU. Pak kono kasep kene ket biyen. Sampai Sayyidina Ali dawulian ajma ikhwani ala sha'in min ta'am ahabbu ilayya min an ataqaraqabah. Aku ki duwe beras 2,5 kilo. Terus tak dang bojo mateng, tak undang ning tangga kiwa tengenku. Sak perlu tak jak mangan bareng. Kuwi luwih tak demeni tinimbang merdekane budak. Mula yasinan ki apik, mergo ning yasinan enek mangan bareng. Mula nduduk pondasi omah ki sae, mergo nduduk pondasi omah ki enek mangan bareng. Saya ki apik mergo ning saya enek mangan. Mah rewang ki apik mergo ning rewang enek mangan. Becek ki apik mergo ning becek enek mangan. Nah, tradisine NU ngono ki. Mula cara yasinan ora usah maca yasin tahlil, mangan tok mending kok. Nuwun sewu para bapak ibu niki yasinane dirubah mulai ngajeng Jumat ngajeng mboten usah maos yasin, mboten usah tahlil, mangan tok. Akhire wong-wong teko segone ditokne, mbok tegone wis mari disugone, monggo sedaya mawon katuran dahar disegecakaken. Mari mangan terus enek sing muni ngene, nuwun sewu malam Jumat ngajeng manganane teng daleme sinten? Mening kuwi. Apa dimerubah ngono ae? Ih, mening kuwi. Mula aja gampang ngrubah-ngrubah, Bu. Berkat panggah aja dirubah.
basa barang kita ngen-ngen. Sampeyan dadi wong Jawa ibu sing bangga karo Jawane ta lah, ora usah dirubah anake nggih basa Indonesia. Anak iki pokok sekolah iso basa Indonesia, tapi anakmu lek ora kok ulang basa Jawa ilang tata kramane. Krana basa sing ditata krama duduk basa Indonesia tapi basa Jawa. Nah anak iki pokok sekolah iso basa Indonesia. Mula kalau sering kali matur Bapak Ibu guru tolong anak didik panjenengan di sekolah ngajak bicara pakai bahasa Indonesia. Wali murid tulung putrane teng dalam dijak omong basa Jawa. Mergo basa Jawa duwe tata krama, basa Indonesiane mangan iki mek sitok makan. Sopo kok mangan ya makan. Bapakmu di mana, Dik? Makan. Ibumu makan, adikmu makan, anjingmu. Jadi bapake karo kirike padha. Lho bahasa Indonesia. Nek wong Kuningan dahar, nedo, nedi, maem, nguntal, badok, nyekek, nyosor, jeglak, badok. Bapakmu ning ndi, Nduk? Bapak tasih dahar. Ibu nggih dahar. Adikmu gak oleh karo wong Kuningan dahar. Anak ini ngisore wong tuwa, adik tasih maem. Niki lho. Lah kirikmu ning ndi? Lah niki kok dahar kali ibu nika. Lho kok gua ya bahasa Indonesia. Gak anti tata krama bahasa Indonesia ini turu ki mek sitok tidur. Sopo kok turu ya bapakmu tidur, adikmu tidur, ibumu tidur, anjingmu tidur. Wong Kuningan sari, tilem, bubuk, turu, batang, dekok, ngorok. Bapakmu sari, ibumu sari, adikmu gak oleh sari, bubuk. Lah kakangmu sing tau salat subuh kene dilali kok batang nika. Jawa Bu nggih. Aja dirubah nggih. Mula sakniki Kuningan iki gak koyo wong biyen nek nyeluk anake nduk lele mriki wah dirungokne penak saiki do kemenyek dik sini sini dipanggil mama kok sini ada apa mas sini minum susu dulu pyo raine tajen susu lah wong enek sing ngejak omongan anake nggih bahasa Indonesia enek wong ya teko ketoke ning sore ban wonge. Jawa Bu nggih. Ngono lho. Anak lek dijak mau bahasa Indonesia karo mbahe lak dadi renggang. Lah mbahe rak godak bahasa Indonesia. Meneng selopuro kejadian, "Dik, kok mboten nate ngendikan karo putune?" Lah ora godak bahasa Indonesia lho lak tenan. Tenan. Lah tenan, putune playon, delikan, mbahe Jawane menging. Nggih bahasa Indonesia. Lah ora godak ya ruwet roh anake ndelik. Le, jangan mendelik di situ. Nanti kamu terkena beleng loh. Kok enek lo terkena iki. Wis ruwet. Wong ngono ki kadang anake wong sugih ngono ki ya luwes Pak rumah saku. Nggih bahasa Indonesia. Halah wong kula ki winginane kan ning Blitar nek tuku sepatu jenenge Casanova to. Lah enek wong wedok nggawa anak cilik. Alah nuwun sewu ketok iya desa. Wong roke lho dondomane metu kok. Tenan sikile kalau tak lirik nyelowopor pecah-pecah kok. Kan ya wong desa to. Lha ngono iku anak cilik lah anak iki nrintip laku lho kok ibuke nyeneni. Dik, tadi kan mama sudah bilang kalau ikut mama tidak boleh nakal. Ayo tak selentik kamu. Piyoh aku ngono. Aku langsung metu Pak. Iki tenan iki sing lanang mesti tumpakane iki Jang Innova ya. Tak tadi lho kalau dulu sing lanang teko lho kok tumpakane Suzuki celeng tek. Joh kere mboten kok. Jawa. Jawa. Ulang tahun barang yo kok aja lah. Ngampire neton kuwi lho. Nggih napa nggih? Anak ki lek ulang tahun iki tetengere wong tuwek cetil karo anak. Lho anak kok diselameti setahun pisan, cetil ora? Nek wong Kuningan biyen setahun ping 10 jenenge ngampirne. Saiki do gaya ulang tahun. Nggih ulang tahun enek tiup lilin bareng utek kurang nyandak. Ayo, aku tak takon sing iso jawab estu tak tukokne vario. Rungokno tenan. Ngacung sing iso. Apa hubungane tiup lilin karo panjang umur? Ngacung. Entek wektune. Sawi rada ngacung.
Wes suwen tak enteni mek guyu wae. Langsung tak tet ae. Ora eneng hubungane tiup lilin karo panjang umur ra eneng. Apa wong sepuh-sepuh kuningan tau dawuh anak putuku, kowe kabeh lek pengen umurmu dawa sing kerep nyebul lilin ya le, enek apa ora? Enten apa mboten? Ora usah teru-teru wong NU, gak usah teru-teru. Gak enek dalile niku. Wong utekku ki lho mikir, lek arep kok tiup nyapa kok sumet, wis ora nyandak apa. Lho Dik, tas disumet lho kok ditiup to. Ora yo mek ngentek-ngenteki korek to. Lah lek kok tiup nyapa kok utek wis ora nyandak. Lah wong Dik, tas disumet ora disepul puh. Kok pateni nyapa kok sumet lho. Ngono ki bar tiup dikeploki pok pekok kok pindho ngono. Bar ngono ki cek nyanyi dirungokne iki nggiatelne happy birthday tuyul. Lah kok putune dituyul-tuyulne iki ngono. Wis ora usah gaya ngampirne. Enek kene sing ulang tahun bareng. Panggah ning isor bani wonge. Wadeng lek sugih ngono ya luwes. Alah tumpakane bit kreditan lebih blonco brekut nih. Napa to yo? Alah ulang tahun joh kere aku. Hoi, ngampirne. Kula nembe ngaos teng Srengat, Pak. Dibacakan hasil Bahsul Masail MBC. Hukum tiup lilin itu paling elek makruh sing kuat haram. Wis gak usah tiup lilin. Ulang tahun oleh-oleh tapi ora usah tiup lilin. Gawe berkat 30 diwacane alam nasroh ina anzalna didongani berkati didomne selesai. Ora usah happy birthday tuyul-tuyul bareng. Ngawak. Hei. NU iki tradisi kuwi dilestarekne tapi sing genah dalile ngono lho. Lho lek ngampere neton kan genah sedekah tolak ngono lho baritan barang mriki jek eneng. Sae iki saka bahasa Arab baridun maknane adem. Lingkungane dibaritani ben adem. Lah nyapa kok ning prapatan ngene demit. Bocah lek sapa prapatan gampang glegeken. Ai. Moro karo wong Blitar prapatan dislameti ben ora digawe glegeken. Lho kecelakaan ning prapatan gampang innalillahi kok. Mula dislameti sedekah tolak balak. Tapi kok mboten teng masjid Pak Lumut kok ning prapatan. Lah rumangsamu pangeran eneke ning pertelon tok. Ora masalah dibeberi kloso, didongan lho tenan. Anake loro wong tuane loro nggawa takir papat cilik-cilik digonang prapatan wis nglumpuk dikentong tong. Akhirnya kiai ini ndonga ya Allah barokah sedekah niki panjenengan paring ana lingkungan kula adem ayung tebih saking musibah. Amin. Jor-joran karo prapatan kula. Budak anu bar didongani budal nggawa papat mulih njukuk 8. Wah anak kula iki budal papat kok mulih 8. Lho kok oleh 8 berarti papat kowe berarti kancamu jeleput ngene iki. Aja dibaleni neh ngisi-ngisine abahe kowe iki aku. Lho tenan yo. Oh. Aja dirubah nggih. Berkate panggah, Mak. Ya kecuali lek sampean ning omah ra enek kancane, monggo. Gak enek sing rewang, monggo, tapi lek jek enek ayo budaya ini dilestarikan. Ngoten lho ben panggah enek. Basa Jawa barang iki susu ilang, Pak Kadang. Ilang lah. Lho tenan. Lho kok sing nglestarke sapa yo wong NU. Wis nomor 2, tandane wong bejo. Wa mujalasatul ulama. Lek wis panganamu halal aja adoh karo ulama. Ulama iki orang yang kita butuhkan fid dunya hatal akhirah. Neng donya butuh ulama, nang akhirat ya butuh. Neng donya ki awake dhewe diperintah ibadah. Ibadah ki syaratnya loro, siji kudu ikhlas. Tek kita bajuri didhawuhi ibadah ki syaratnya jane mek loro, siji kudu ikhlas. Ikhlas ki piye to? Ikhlas iki ora butuh diakoni kejaba diakoni Allah. Saman ki lek jamaah ora usah butuh diakoni wong, butuhe diakoni Allah. Ngoten lho, kuwi jenenge wong ikhlas. Sedekah ora butuh diakoni wong, bene wong ngarani sampean cetil bene sing penting Allah ngarani loman. Kuwi jenenge ikhlas. Kita ndak butuh pengakuan orang.
Wah awake dhewe iki bendina ikrar inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Salatku, ibadahku, uripku, matiku mek butuh diakoni Allah. Dadi sampean ki lek nglakoni apa ora usah butuh diakoni wong. Lek butuh diakoni wong kuwi jenenge selingkuh. Syirik jenenge ngono. Lho nggih. Bene yu sampean diarani wong wedok ra beneh karo sing lanang bene. Sing penting Allah ngarani beneh. Selesai. Kuwi karo sing lanang. Karo sing lanang wah. Bene. Sing penting Allah ngarani beneh. Toh nyatane sing adang sampean, sing umbah-umbah sampean, sing nyapo omah sampean, sing ngedusi anake sampean, sing ngeteni sekolah anake yo sampean. Kurang piye sampean? Jam 12 bengi dijawil Dik, oke. Nek kok sik diarani wong wedok ora beneh yo bene, sing penting Allah ngarani beneh. Bene Pak sampean diarani wong lanang ora beneh karo sing wedok, bene. Wong sakane goro, kuwi lho wong lanang, bene. Toh nyatane njaluk omah sampean gawekne pedah motor sampean tukokne, tenan mobil tukokne. Sembarang sampean tukokne kok. Gelang kalung kok tukokne, jilbab robani kok tukokne, robina kok tukokne. Lemari S1 pintu, 2 pintu kok tukokne, sampai sing gak enek pintune kok tukokne. Kaya ngono kok jarane wong lanang ra beneh bene, sing penting Allah ngarani. Urang piye njaluk gelang tukokne, kalung tukokne, cincin kok tukokne. Bingkel kok tukokne sak klintinge pisan kok. Saking sayange karo bojo bingkel dikai klinting karepe lek sing wedok metu sing lanang panggah krungu klinting. Lho kaya ngono kok diarani wong lanang ra beneh bene, sing penting Allah ngarani. Selesai. Aku ngaji gak butuh kok akoni penak, kok akoni penak kono ora penak ya kono. Aku lek nuruti sampean kesel. Engko wayahe leren sampean muni terus emoh. Tenan aku diakoni Lukman ngajine ra penak ben. Sing penting Allah ngarani penak, sing penting Allah ngarani lek Lukman terus nih perjuangane Nabi. Selesai. Aku lek nuruti lambene wong kesel. Lah tenan lho kula iki bendina ngaji Pak, lek nuruti pendengar kesel Pak. Lho iki sing ngrekam iki bendina ngrekam aku. Paling kono ya mbaten ngajine kok panggah ben. Wong kowe ya ora nyangoni lho. Kok kenyeh. Wong kowe lek kok unggahne sing oleh dhuwit awakmu kok dum karo aku ya ora. Lho winginane rombongan mara nggen kula enek wong nemek nggo gula 2 kilo lho. Kuwi Deh, niku wis kaya dulur kalih kula Pak wisan niku. Aku ya ditoti ya bene aku mek ngoten mek kula pesen sing apik dunggahne. Wis sampean berjuang liwat ngeten iki ae. Lho ngoten Pak. Lek nuruti karepe wong ya kesel to. Bene sampean darani lurah gak apik, sing penting Allah ngarani apik. Selesai. Ora butuh diakoni wong, Pak. Sampean berjuang ning musala, ora butuh diakoni wong. Sampean butuh diakoni wong lelah. Yang kedua, sampean gak ikhlas. Sing penting Allah sing ngakoni. Lho ngono lho, Bu. Mula dadi wong wedok ora gampang update status. Wong tukang update status iki wong sing butuh diakoni wong. Wong ning omah lho pedah motor ra gablek. Lho kok foto ning sandingi Pajero to. Lek butuh diakoni wong ben diarani wong su. Lho ngono lho saiki wong butuh diakoni wong. Lagi di rumah makan Bu Mami ayam goreng. Piyo wong mek liwat tok terus foto ngono lho. Wong saiki ngono wong update status wong butuh diakoni wong. Profile karo sing lanang rangkul-rangkulan. Ben diarani keluarga sakinah mawaddah warahmah. Padahal bendina gemberah. Duh, ke wong sakniki niku senengane dilak-dilu update status, butuh pengakuan orang. Lagi pengajian bersama Romo Rai. Nulis Romo Yai keliru Romo Rai sampean. Romo Rai Lukman Safi'i. Ben diarani sregep. Sampai nuwun sewu, Pak. Jenenge umroh lho dige status. Lah kowe iki umroh butuh diakoni wong apa butuh diakoni Gusti? Mula wong nek senengane ganti profil lah, wong butuh diakoni wong. Profile ngalung serban, ben diarani kiya. Fotone karo Pak Bupati Riyanto, ben diarani wong dekat dengan pejabat. Wong saiki ngono kuwi. Mula sapa sing di nomor WhatsApp kula sampeyan delok. Ndak pernah kula ganti profil. Profil kula panggah anak lanang loro kula, Pak. Nggih aku ora tau ganti profil. Lah nyapa? Mergo ora iso ganti, Pak.
Tapi gak tahu aku. Aku habis status ya orang tahu lah kok nak itu. Lho iso ndres Quran iki digawe status, Pak. Mulang Quran lho bunyai kok wis mek update status. Merinding aku sampean. Lho nggih, lho sampean delok tak niki. Aku ki urung tahu, Pak. Aku ya emoh lah ngono ya Allah. Mula kula dipeseni karo kanca kula Kang Lukman, wis lek dadi kiai kok kiai mbiyen ya ora usah dolanan pacebuk barang ngono kuwi. Aku ora iso pacebuk Instagram barang wis ndak udak aku kuwi. Ndong nggih gak iso aku, mboten sakit kula ganti profil yo ora iso dan isone mek WhatsApp ngono kuwi tok wis. Yo tenan. Ora usah ganti dilak-diluk update status. Gak usah. Enek to sing tukang gonta ganti profil barang. Enten nggih. Enek wong ya kuwerep ipit-ipit tok wong ya. Ngaji ki ngene gitu. Nomor loro wong ibadah ki siji syaraté ikhlas. Ikhlas ki mek butuh diakoni Gusti. Wis sampeyan eling-eling. Dadi sampeyan iki lek sedekah kok ning ati sampeyan ben diakoni lek aku loman. Wis kuwi jenenge ora krana Allah. Salat ki butuhe mek diakoni Gusti Allah. Wong ikhlas ki nek sing cerita jadi kaya wong ising kuwi lho. Wong ising lek wis ceblok plung apa tau kok pamerne. Ora tau ikhlas sampeyan iki lek wis ising plung ning kali ya wis ora mikir ora tau. Buh yu tekku mau sakmene lho yu. Ora enek. Kuwi jenenge ikhlas. Ya orang tahu sampean plung ngene terus kuwatir lho. Engko dibacok karo Kang Min lho. Lah nomor loro wong ibadah ki syaraté kudu padha karo Kanjeng. Lek wis ikhlas salat kudu padha karo Kanjeng Nabi. Posone kudu padha karo Kanjeng Nabi. Hajine kudu padha karo Kanjeng Nabi. Pertanyaane piye amrek iso awake dhewe ibadah padha karo Kanjeng Nabi sementara kita hidup di masa yang jauh dengan Rasulullah? Jawabane mek sitok. Niru ulama, niru kiai, nderek ulama, nderek wis. Dadi ning donya ki butuh kiai. Mergo sing bener ning ibadah awake dhewe kiai. Nang akhirat yo butuh kiai. Lah nyapa? Mergo sok ning akhirat iki sing kena dijaluki nunut ki telu dawe Kanjeng Nabi. Tertulis wonten kitab Ihya. Yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat sing kena dijaluki nunut ki telu. Siji anbiya, nomor loro summal ulama. Awake dhewe sok ning akhirat butuh disafaati ulama. Mergo akhirat itu perjalanan panjang. Oh, kok ning akhirat yo sampean ziarah Wali Songo ku lho dhewe ki ra teko nggen kok. Lho tenan, sampean saiki tak kei 5 juta ziarah Wali Songo budal dhewe, ra takon sapa-sapa. Gak teko nggen awak. Sampeyan ngendangi dulure ning rumah sakit Karangmenjangan Surabaya Dr. Sutomo. Sampeyan mek dikeki alamat, anu yo ning ruang anggrek nomor 16 lantai 2. Sampeyan budal rono ra takon sapa-sapa, tak jamin mlebu kamar mayit sampeyan. Ziarah kaji kok ziarah kaji, tindak haji, sampeyan gak melu KBIH, ketlenyek, Pak. Padahal mek 6 juta uang. Lho ternyata awake dhewe iki urip ning akhirat sok ya ora iso cukup dhewe. Lah padahal ning akhirat iki mung sak alam donya kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Kuningan, Mbak. Perjalanannya panjang, berliku, panas. Oh, lek gak nderek kiai, kesasar. Mergo dawuh Kanjeng Nabi sing nek dijaliki nunut ki telu, salah satune jenenge ulama. Lah Kanjeng Nabi dawuh, yuhsarul mar'u yaumal qiyamah ma'aman ahabba. Sok ning akhirat iki wong dikumpulne karo sing didemeni. Wis. Lek sampean demen karo NU berarti demen karo lek demen karo ulama sok ning akhirat kumpul karo. Jangan berani mengatakan tidak NU-NU-an. Ojo. Sampean iku lek mengatakan tidak NU-NU-an koyo sampean iso budal dhewe nang akhirat. Sampean ziarah haji kuwi dhewe ra teko nggen. Saiki sepele, Pak, golek SIM iki. Sampeyan ala riwat makelar gak lulus, Pak. Nggih napa nggih? Oh, sampeyan lagi lulus nek nembak, Pak, ngapunten, Pak. Mula ge ujiane nggih SIM mau enggak mikok, Pak. Ge ning Kuningan ora enek dalan ngono kuwi. Aku yo gumur kok enek lho ujian ning alam nyata enggak enek lho, Pak. Dadi ujian golek SIM mau enggak mikok ngene. Sing dalan kuwi ning Blitar gak enek. Umpama enek yo dituntun, Pak. Lho ngono ki pas ujian dituntun kok ora lulus to, Pak. Kok aneh-aneh to polisi kadang aku. Nggih napa nggih?
Kula niki duwe tangga Pak pun sedo dosen Pak UIN Tulungagung. Golek SIM ping 5 sampai ndak lulus Pak. Akhirnya putus asa wis ora sim-siman. Terus sampean ning donya golek SIM ora tuntas rek gak liwat makelar. Apa meneh ning akhirat. Sampeyan ning kono budal dhewe bah kesacar sampean. Yo, kesacar. Mula besok nang akhirat ki awake dhewe lek kumpul ulama, sok ning akhirat disafaati karo lek kumpul karo selebritis sok ning kono sampean petuk selebritis. Ora teko nggen mergo awakmu dikai alamat palsu yo. Akhirnya ning akhirat nek kemana awakmu lek apik karo selebritis seneng karo selebritis sok ning kono gak teko nggen mergo awakmu mek dijak maju mundur cantik. Maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Lho lek maju lek mundur aja maju mundur bingung nih kancane iki. Bu, nderek ulama nggih. Wong besok enek kirik lho jenenge kitmir. Niku kirik niku mboten najis, Pak. Jenenge kitmir, isok mlebu swarga. Mergo nyapa melu kiai. Kiai ini jenenge Ashabul Kahfi. Kirik lho isok mlebu swarga melu kiai. Kirik. Diomongi kok mek menteleng. Wes, dari NU nggih, dari ulama nggih. Wong Kuningan jangan sampai ada yang berkata gak perlu NU-NU-an. Loh, keteleyek sampean sok ning akhirat, sok awake dhewe nunut Mbah Hasyim Asy'ari, nunut Mbah Hasbullah, nunut Mbah Bisri Samsuri, nunut Mbah Yai Mansur, nunut Mbah Yai Dimyati. Wes pokok kiai-kiai, derek ulama, sok ning akhirat insyaallah kumpul karo kiai, kumpul terakhir. Tandane wong bejo siji panganane halal, lek wis panganane halal aja adoh karo NU. Sing nomor 3 lek pengen urip bejo donya bejo akhirat wasolawatul khamsu ma'al imam. Iki lho isok mikrate. Lek salat aja dhewe. Lek salat bareng imam, maknane jamaah. Salat sing paling istimewa mek salate wong jamaah. Mergo wong ki lek salat jamaah dituku borongan sing pertama didelok imame. Kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk ditebas 17 derajat. Kok imame enggak khusuk karo Allah malaikat didhawuhi deloken makmume kat. Lek enek sing khusuk sitok kabeh anggap khusuk tak tebas 17 derajat. Akhire karo malaikat didelok makmume mulai lor. Nyitok piye kat blas. Endi tekat musala muridul khairat. Mosok sitok enek sing khusuk mboten enten Gusti. Lah nyapa kabare pantune kepangan wereng. Mula sing salat mek mikir wereng-wereng tok. Malaikat teko sisih kidul mlayu. Kat arep nang ndi? Ajeng kula setip, ajeng kula busek salat. Lah nyapa? Mboten sing khusuk aja. Pripun Gusti? Panggah tulisan 17 derajat. Lho. Mboten sing khusuk ben al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayangku. Sapa sing mlebu nang salat jamaah mlebu nang kasih sayangku. Wis tulisan 17 derajat. Niku dawuh kitab Kifayatul Adqiya. Aja salat dhewe. Jenengan iki lek salat dhewe Pak kudu khusuk, lek khusuk ganjarane sak derajat, lek ora khusuk malah min. Mula wong salat dhewe iki tak reken kendel, ayo jamaah. Lho, ngoten lho. Bu. Jamaah nggih. Sampeyan percaya to Bu kayu niku sak kilo payu 5.000. Lho, napa enten Pak Lukman kayu didol kiloan? Enek kayu ki iso payu sak kilo 5.000. Syaraté sitok apa? Aja pisah karo rambutan. Kayu kene gak bisa karo rambutan, regane padha karo rambutan. Jajal ning pasar Blitar enek bakul rambutan digantung sampean takon, "Mbak, rambutane pinten setunggal kilo?" "Gangsal 1000, Mbak." Terus sampean muni, "Niki rambutane tok napa sak kayune?" Bakule mendelik, "Sampeyan ngomong apa kemu?" Ya sak kayune, kayu ki lek nemplek rambutan regane padha karo rungokno. Ora trimo kayune, sak semute payu didol. Pokok semute gelem nemplek derajate sing ngomong sing ngrungokne. Derajat kayu, derajat semut. Nek pengen payu larang, nemplek o masjid. Masjid iku Baitullah. Masjid ku dadi daleme Allah. Nemplek o musala sing diwakafne niki dadi Baitullah. Sing marakne larang masjide karo musolane niku. Paham kayu-kayu semut-semut? Kayu kok misah karo masjid karo musola, kayu kok misah karo rambutan. Kok kon nuku diwehne tok moh sampean diguwak ning tong sam. Aja salat dhewe, ayo jamaah ben dituku larang karo Gusti. Adek wong salat dhewe iki resikone abot.
Sayyidina Abu Bakar nate nyolati jenazah disolati lah kok obah. Bar nyolati Sayyidina Abu Bakar, "Bab, udarono taline jenazah urip neh." Tali dhuwur diudari, tali tengah diudari, tali ngisor diudari, dibuka. Brak. Kaget. Wong ngaji wis meh bar kok do koyo layangan pedhot to. Ser. Mari tak brak neh awakmu neh. Meh mari iki lho, lha kok koyo ser. Awas tak brak neh. Wis sing kaget ngene to kuwi mau. Lah sing ngene yo ora kaget pancen sir ngrungokne kok. Sing rada liyong-liyong lho. Ngono langsung. Awas, mari tak brak neh kowe. Akhirnya dibuka brak, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tibane jenazah niku dikerokoti ula. Tibane sing obah duduk jenazah, sing obah ulane spontan Sayyidina Abu Bakar bat golekno kayu. Duncali kayu ula aja digepuk kanthi kuasane Allah. Lah kok iso nyebut asmane Allah, nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin, lima taktulunani. Abu Bakar, enten apa jenengan arep gepuk kula? Enten apa jenengan arep mateni kula? Innallaha amarani an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kon nyiksa jenazah sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Ajeng matur, "He ula, apa salah jenazah iki kok sliramu kon nyiksa sampai besok dina kiamat?" Ulane jawab, "Sepele Sayyidina Abu Bakar. Apa salahe? Niki biyen nalikane urip nang Kuningan, nalikane urip ning Ploso, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah." Tiang niki biyen uripe bendina krungu swara adzan tapi ra budal jamaah. Krungu adzan gak budal jamaah, sok lek mati dicokot. Krungu adzan panggah lungguh nang emperan gak budal nang musala jamaah, sok lek mati disiksa karo pun Pak ojo sampai sholat dhewe timbang sok dikrokoti. Nuwun sewu, musala Muridul Khairat niki enek spekere apa ora? Pesenku lek enek dukno ae. Timbang wong Kuningan akeh sing dikrokoti. Bu, benjing lek krungu adzan budal jamaah nggih. Lek tanggane panggah lungguh ning emperan krungu adzan jamaah, sampean gak usah ngelokni. Sampean mlaku karo muni ula. Yo kiai didan-didan. Ya lagi ning Kuningan niki kiai nguwahi contoh edan. Kuwi mesti dulure kae lho kita iki. Boleh muter TV, krungu adzan TV ini dipateni nggih. Anake takon, "Bunda nyapa to benda enek adzan ning musala kok TV ini dipateni?" Ula nduk ula. Benjing lek krungu adzan subuh, bapak cacah digugah Bu nggih. Dipijeti kentole, ya subuh jamaahnya. Kok panggah molet munggah ning pupune? Ya subuh jamaahnya. Kok panggah molet? Tulung yu munggah kene. Terus nemen oleh mijet ya ulo. Lah kok sing wedok joret kok ulomu to sing tangi. Kowe tangi jamaah. Niki sing tukang adzan subuh rawuh nggih. Pak, tulung benjing subuhane ditingali tambah apa ora? Tulung sandali ditung. Sampai ora tambah bar pengajian, bar komat bengok sing buanter. Ulo. Wes pesen kula momentum Isra Mi'raj ayo dipetani jamaahe. Aja salat dhewe, mergo salat nek dhewe ora dituku borongan, tapi lek jamaah dituku. Lho tenan Pak, kathah wong-wong jenazah utuh niku mergo nyapa? Istiqomah jamaah. Lho, jenengan mireng teng Kediri nek desa namine Jung Biru. Niku enek masjid. Buri masjid enten Pak Baroy. Nah, niku dalane arep dilebarni. Mergo arep dibangun jembatan tembus pabrik gula merican. Nah, ada 20 kuburan sing didudah. Ada satu jenazah sing utuh, Pak, mengkeluh, Pak. Sedone tahun 2000. Wis 23 tahun. Diteliti sapa iku utuh jenazah. Ternyata satpam gudang garam.
Lah nyapa kok jenazah utuh selama dia ndak nyatpam, selalu istiqomah azan dan jamaah teng musala. Lho, wong lek jamaah utuh jenazah. Utuh. Utuh. Mula ayo jamaah wis urip ning donya nggih kebanggaan sitok jamaah. Wis sing sregep azan Pak, jenazah utuh. Azan ning donya rasa ndaki-ndaki dadi tukang azan iki. Wih, mending tapi sak salate lho ya. Lah iya to wong tamu kok neko-neko tamu kaya mayit kok dadak protes. Ngene iki makirane ombene ya ora oleh protes. Pancen tamu kok. Kok enek lho tamu protes, tamu niku kaya mayit gak oleh enek iya mayit protes. Din iki lho silit kurung lho din ngono. Enek lho ibu-ibu yasinan kok usul garingane telu lele. Tamu kok njaluk garingan nih lho. Enek to modele yasinan ngono kuwi. Wong terus gampang njaluk garingan nih lho, wong enek to. Wong iki biasa ya seragam kok klambine. Para hadirin, kalau kita bicara Isra Mi'raj, yang ada di benak kula karo panjenengan turune perintah salat. Padahal panjenengan mirsani redaksi Al-Qur'an, Isra Mi'raj ki blas gak enek hubungane karo salat. Quran dawuh Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj niku karepe Allah linuriyahu min ayatina. Ben Kanjeng Nabi ki eruh kebesaran-kebesarane Allah. Jadi Kanjeng Nabi diunggah ning langit ki Kanjeng Nabi pancen didudui kebesarane Allah. Lah nyapa Kanjeng Nabi kok diunggah ning langit kok didudui kebesarane Allah? Mergo Kanjeng Nabi teng bumi niku susah. Kanjeng Nabi ki susah. Akhirnya karo Allah cara penake tembung diunggahne teng Sidratul Muntaha, langit 1 2 3 sampai Sidratul Muntaha niku karepe Allah ben gak susah. Cara bahasane wong Kuningan dijak rekreasi. Lah ngono lho, mula ombene ya teko. Iyalah. Wis ki ndang alih iku disawang iki. Lho nggih. Mergo Kanjeng Nabi susah terus karo Allah di Isra Mi'raj niku tak ahli tafsir ngoten niku lek maknane linuriyahu min ayatina. Susah apa? Siji susah mergo ditinggal Pak Lie, ditinggal pamane namine Abu Thalib. Ngoten lho. Kanjeng Nabi susah niku ditinggal Abu Thalib, ditinggal pamane. Lho wong mek ditinggal pamane kok ya susah to Kanjeng Nabi. Mergo pamane Kanjeng Nabi ki ora kaya pamane wong Kuningan. Pamane Kanjeng Nabi karo Kanjeng Nabi mbelani zahiran wa batinan. Bekingi perjuangan Kanjeng Nabi. Pamane Kanjeng Nabi niku Abu Thalib karo Kanjeng Nabi sayange ngalahne nang putrane dhewe. Mula ditinggal yo duka tenan. Lah lek pamane awake dhewe lak blas ora tau mbelani nyeneni. Bodho ora diparani nesu, diparani yo ora nyangoni. Mula Kanjeng Nabi susah. Ngeten lho Bu, Kanjeng Nabi ki di saat berjuang menegakkan syariat Islam niku wong kafir Quraisy rawane enek gak enek sing wani ganggu. Mergo sungkan karo Abu Thalib niku. Abu Thalib ki sosok laki-laki yang berwibawa yang disegani ning kaum Quraisy. Kanjeng Nabi berjuang negakne syariat Islam ki lancar-lancar, gak enek sing ganggu. Sampai akhirnya wong Quraisy ki jegek. Kafir Quraisy jegek. Lah iki Muhammad kok terus koyok ngene ndodro. Kok berhala dielek-elek, kok uzalata dielek-elek. Lah iki lek diterusne awake dhewe lek bisnis berhala iki iso kolap iki nggo. Lha ya akeh wong sing mlebu Islam kok. Lek wis mlebu Islam akhire bisnis berhala mereka akan runtuh, Pak. Jadi ahli sejarah itu mengatakan wong Quraisy, wong kafir Quraisy ki jane, Pak, jane. Secara akal mereka menerima ajaran Rasulullah.
Tapi krono kok aku lek melu Muhammad terus piye bisnisku iki lho. Jadi jane permasalahan wong Quraisy kafir Quraisy kok ora percaya karo kebenaran Rasulullah. Iki lek tak turuti, oh bisnisku runtuh lho. Manusa iki lek wis urusan bisnis, Pak, wis agama iki kalah kok. Wong kafir iki jane enek tanda-tanda iman lho karo Kanjeng Nabi. Kula maca sejarah ngoten niku. Ngono lho. Ora manusa iki lek kena urusan ekonomi, urusan bisnis, mulai Luqman Al-Hakim ini sampai pesen, ya bunayya istagni bil kasbil halal anil faqri. Ya anak-anakku dadi wong sugih dengan cara yang halal. Mergo awakmu kelek melarat kecoba perkara telu, siji wa dha'fu fi aqli wa dha'fu fi dinih ngoten. Agamamu ki rapuh. Wong lek wis kecoba bisnis, kecoba ekonomine runtuh, akale kendo. Nek wong pinter ngaji kok ndak patek di duit usahane amen bangkrut ya. Jadi pengurus takmir bendaharan tek kok duit masjid iki. Lha tenan wae. Wong nek wis kecoba ekonomi, agama ki ambruk, lek kecoba bisnis. Hari ini kita menyaksikan muga-muga mboten gemburah ning kono kan mergo nambang. Lah urusan bisnis ta kuwi, Pak. Sampai Pak Said Akil bolak-balik iku. Wis menungso wis kecoba ngono kuwi, Pak. Oh enek ning Selopura yang maca kitab terampil, Pak. Bakul wedhus, Pak. Lho kecoba ekonomine runtuh, bakul wedhus ya luwet cetok lek pitung. Lho tempo seminggu iso dadi rong sasi, Pak, iki lho wong iki tenan. Ning kene ora ya enek model ngono kuwi. Wonge ya teko ta? Ketok ya ning isor wit rambutan kok wong iki. Wong lek wis kecoba ekonomi wis tenan kecoba. Wong kafir lho runtuh. Jane wis enek tondo-tondo iman lho krana kok aku melu Muhammad bisnisku wis akhir gak sida melu Kanjeng Nabi. Lho tenan. Nomor loro wong lek kecoba ekonomi dawuh Luqman Al-Hakim. Wa dha'fu fi aqlihi, akale jadi dedel. Bu, sampean arep mantu ora di dhuwit, bojomu takonono piye ya? Iki sida direjakne apa ora mantu nduk? Alah mbuh rasa mikir, ra enek sing diudokne kok. Bodho wis lek arep mantu ora di dhuwit bodho, Pak. Wis ora teko mikir, nek ini apa-apa. Ya ora. Nomor 3 dawuh Luqman Al-Hakim wong lek kecoba ekonomi, ki sing nuwun sewu ngapunten gak nyindir sapa-sapa. Di tengah kehidupan bermasyarakat ngapunten gak patek enek regane. Panggah sing dimulyakne ning masyarakat panggah wong sugih. Wong padha-padha rewang sejok sing ning ngarep karo mburi. Ning ngarepe bloke sugih-sugih. Ora patek tandang mek tompal tampil. Wis bagian ngarep sugih-sugih, ora patek tandang, nek dilak-diluk mulih karo bekem iwak kok. Lha lek sing mburi kan gorongane ning narat-narat kita. Bagian adang kurah-kurah, ngene sing larat. Lha ngono ki teko ndoto wayang ngeteni manten ya ora dijak kok. Ora janamoh wong kiri-kiri iki kan. Lha tenan lho. Mungkin lupa lagi wong ki lek melarat ning tengah masyarakat ora patek kangke. Ngene wae, Bu. Sing buantri kiri-kiri ya jenenge. Oke. Mula tenan, mula sugih kadang-kadang kula ngen penting, Pak. Wah, hari ini lo perceraian itu tertinggi iki. Penyebabnya paling duri mergo ekonomi kok. Lho sama delok data pengadilan agama. Wong pegatan iki paling akeh mergo faktor ekonomi. Mula 70% wong sing njaluk pegat ki rata-rata wong wedok. Lho jenengan nek teng pengadilan agama nek wong 10 pegatan iki sing 7 sing wedok njaluk pegat kene sing lanang. Sing 3 sing lanang sing pegat sing wedok. Lah nyapa mergo wong wedok iki piantun sing mboten siap lek kecoba ekonomi. Wong wedok iki gak siap melarat, siape sugih. Wong rumah tangga kok melarat, kula karo jenengan kuat Pak iki lho, make cah-cah wis ora kuat. Mergo wong wedok duwe watak dasar isinan. Mula lek kecoba miskin yo isin gak kuat. Omah elek isin, motor elek isin, gulu gak dikalungi
isin, tangan gak digelangi isin, sikil gak dipinggeli isin. Mula wong rewang sing bolak-balik ganti klambi lak wong wedok. Rewang seminggu yo ganti ping 7 manjan wong wedok iki isinan. Ngono lho. Lah lek wong lanang rewang seminggu blas ora ganti kaos. Panggah nggih kaos akar diwan. Duh. Mulai ekonomi kadang insyaallah. Nah. Wong wedok iki gak siap melarat, siape sugih. Rumah tangga kok melarat, ora kuat. Wong wedok isinan kok pancen. Lho nggih. Mula rata-rata sing lunga teng luar negeri lak wong wedok. Ning Indonesia iki enek TKW, enek apa piye TKP? Enek tenaga kerja wanita, Pak. Ora enek tenaga kerja pria iki gak enek. Mergo wong wedok kuwi lek kecoba melarat gak kuat. Sementara sing lanang dipecut gak budal-budal. Akhirnya pamit ya, tanda tangan ono aku tak ning Taiwan. Lah nyapa tedik kok dadak ning Taiwan? Ya Allah, kapan ya iso gawe omah? Kapan iso tuku sawah? Kapan iso tuku sepeda motor? Kapan anak iso tutu kuliah? Lah terus ge budal apa tedik? Ya Allah ya, mbok dadi wong lanang aja pelit-pelit. Lah piye tedik sapi mburu omah keledolen tak gawene sangu. Lek wis aku teko Taiwan, sapimu tak ijoli wedhus ya. Lha tenan, mula wong wedok iki tenan, mula ekonomi kadang tak ngene penting, Mak. Mula dadi wong lanang iki tenan, ekonomi nata tenan, Pak. Kudu sregep nyambut gawe, Pak. Wong lanang kok mek ngumpulne layangan. Layangane dipanjer mancing. Teng mriki enten Bu wonge. Ketoke ning sor terop wonge. Lho nggih, pancen mula wong ekonomi iki masyaallah. Dadi wong kafir niku jane duwe iman karo Kanjeng Nabi, tapi urusane ekonomi ya panggah gak melu Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj niku mergo susah ditinggal pamane. Akhire saking jengkele wong kafir Quraisy sowan dateng Sayyidina dateng apa Ali apa Abu Thalib. Sowan. Pak Abu Thalib nyapa sowan kula sepindah silaturahim kaping kalih niki kula sak rombongan nyuwun dateng panjenengan, ponakan jenengan sing jenenge Muhammad niku kan leren nek ngelok-ngelokne berhala. Kan leren nek ngelokne Uzza karo Lata, kan leren. Lah niki kula rasakne kok terus tiap hari mensiarkan Islam kuwi kathah wong sing mlebu Kanjeng Nabi, kan leren. Pengen apa to Muhammad dengan sanjange lek pengen jadi pemimpin, kami siap mengangkat beliau menjadi pemimpin. Penting leren negakne syariat Islam. Monggo pengen jadi wong paling sugih siap kula. Wong sugih-sugih tak lumpukne tak jaluki duwite tak wehne Muhammad ben Muhammad sugih dhewe. Napa pengen bojo ayu siap. Wis dijaluk perawan siap, rondo siap. Rondo teles, rondo garing, rondo kemripi enten. Estu sing penting sitok. Ponakan jenengan kon leren nek negakne Islam. Wong ngono, nggih ya wis tak omongane. Akhirnya Abu Thalib matur dateng Kanjeng Nabi, "Le Muhammad, dalem paman, iki wong Quraisy kafir tas rene. Ngomongi aku, awakmu kongkon leren leh merjuangne Islam. Kowe pengen apa? Pengen jadi pemimpin, mereka siap mengangkat awakmu jadi pemimpin. Kowe pengen jadi wong paling sugih siap, dadekne awakmu paling sugih. Kowe pengen bojo ayu siap. Sing penting kowe leren leh mung ngelek-ngelek berhala." Kanjeng Nabi dawuh pripun? "Paman, lamun wong kafir Quraisy iso nyekel srengenge dilungne teng tangan-tangan kula. Iso nyekel rembulan dilungne teng tangan kiwa kula. Kula mboten bakal berhenti menegakkan syariat Islam." Langsung Abu Thalib dawuh, "Wong ngono le nggih paman. Ya wis, lek kuwi pancen dadi tekadmu, aku pamanmu berada di belakangmu." Mula Abu Thalib iki tenan belani tenan Kanjeng Nabi. Lah terus Abu Thalib sedo susah Kanjeng Nabi. Wong kafir mulai berani mengganggu Kanjeng Nabi. Sekitar 4 bulan ditinggal pamane bareng ngoten garwane sedo pisan. Piye? Nalikane tasih enten Sayyidah Khadijah mboten nemen-nemen. Wong Quraisy niku sungkan karo Khadijah, Pak. Sedo pisan. Khadijah wanita istimewa, disegani, konglomerat, Pak. Wong kafir Quraisy sungkan karo Sayyidah Khadijah. Saugih loman karo Kanjeng Nabi taat, Pak. Hartanya habis untuk berjuang bersama Rasulullah.
Mula saking mulyane Sayyidah Khadijah sampai entuk salam kok ngene Allah. Didhawuhi, "Nduk, entuk salam kok ngene Allah." Sayyidah Khadijah langsung jawab, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus." Sing jenengan damel wiritan. Niku jawabane Sayyidah Khadijah entuk salam kok ngene Allah. Saking hebate wong wedok iki, sampai Allah nitip salam. Niku Sayyidah Khadijah. Mbuh lek yu Khadijah. Gak roh aku lek yu Khadijah. Lho tenang. Sayyidah Khadijah ini istimewa. Gambaran ini memberikan kesimpulan ternyata sehebat apapun laki-laki lek wis ditinggal wong wedok oling, Pak. Jeung Nabi ki sosok manusia mulia, Pak. Ditinggal garwane yo oling tenan. Lu Kanjeng Nabi lho. Alah dibalik laki-laki hebat, itu ada perempuan hebat di belakangnya. Mula kan sama betul ya, Pak. Oh kaget aku penak-penak nerang nih. Kita nyindir sing lanang, Bu. Mula Kanjeng Nabi ngelem ngene wong wedok iki sampai dawuh almar'atu imadul bilad. Wong wedok iki cagake rumah tangga. Rumah tangga kita itu kokoh, Pak, lek wong wedok iki rusak. Wong wedok iki cagak. Wong lanang ki iso rusak mergo dicagaki sing wedok iki lho. Pak Harto kurang hebat piye, Pak? Jadi presiden 32 tahun, Pak. Pak Harto itu jenderal bintang 5, Pak. Sopo nalikane Pak Harto jadi presiden gak wedi? Alah mboso ditinggal Ibu Tin, kolek Pak Harto, Pak. Numplek Pak Harto. Mergo cagake iki lho ilang. Pak Harto laren jadi presiden itu tinggal Ibu Tin. Oh, dibalik laki-laki hebat. Mergo anak perempuan yang menopang di belakang laki-laki itu. Wis to, aku ditinggal rewang seminggu ndas cepet tok. Krasa tenan ditinggal wong wedok rewang iki.